kacamu bener. Langsung nih. Mantan lagi kira-kira minggir. Ah. Wes aja. Tunggu bensin dong ya. Wes, ira-ira dinteni karo ira-ira. Ayo. Duh. Oke, kali ini kita masih muter-muter di daerah Jepara. Oke, lewat kene lewat kene terus daerah jalan liyane. Semik sabun ayo cinta sabun kita ngarep sabun ngeri kuwi rawani kayak ngono.
bisa nututin neh lagi. Kono mayak-mayak kono ya. Ketutupan. Yo. Kalau sogu nih. Asem nih. Mangalah terjun terus. Wow, mantap. Minggu-minggu dodolan karo pacare. Wah. Tanah jalan gerunjal.
mantul kali kau di. Ambune bang bakar iwak nah. Seger ya, awan-awan bakar iwak nih. Bumbu sate. Mantap. Mantap guys, pemandangan guys, pemandangan guys. Sarana lagi diperbaiki guys. Sing arah nang pantai besar itu. Garing kabeh sawahe. Mulai dari tanduri. Kekering.